Jangan lupa saksikan video-video terbaru New Megantara, hanya di channel Dayang Asmoro Entertainment. Kopi susu anget-anget, Asik. gedang goreng panas bisa. Yung hati sediaaken yorong, nong meja yo dasarane. Warung tendo pinggir jalan, hang dodol ayo temenan. Wes kadung dadi langganan eman, sing bisa senlale kaget. Megantara Indonesia. Anget, anget kopi, susu dari Komboro dia. Gawe awak seger, lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki aja kena tilikono. Aduh, guriang inang ngurangi pelanggan riko. Kopi susu anget-anget, gedang goreng panas bisa. Yung hati sediaaken yorong, nong meja yo dasarane. Warung tendo pinggir jalan, Mantap. hang dodol ayo temenan. Wes kadung dadi langganan eman, sing bisa senlale kaget.
seger lan uga